Tidak, kalau mau dibelah ini nih. Sini Kang. Mari sini, ini sudah kuan biar lancar usahane. Anu. Kadayana. Kadayana sedoyo nih. Ya. Pokoknya manut mbok yem, konon sapa. 6 bulane. Plastiknya orang, Mbok. Aku plastik orang. Wes, Pak. Aku siji, Pak. Wis resik. Pokoke ora omangku kancane ngono. Iki dipecah iki. Paro-paro. Iki gamblang. Gamblang ngene iki. Ya cekono mata kerane pas. Iki kan, kene tinggal kan. Kene iki ya. Iya. Ki bakmine jikokne kae iki ngiprik sing akeh-akeh sing sithik wis. Iki ya gak iki kebak-kebak sakne. Kudu dikira-kira dingeti sik. Aja gacung ngesok. Kolot iki. Wah, kolot. Alet gatat deh. Ulet. Terang. Siro lu 4 mau 6 itu 14. Goreng teh. Goreng teh. Ini buri iki. Jangan mbok goreng teh iki. Itu piye gitu. Sing tambah godhonge. Godhonge lho cerane. Yang gimana dia? Parah godhong. Iki Mbak mantape jenang. Iki ndi iki bocah iki? Iki roti paro iki. Wis, cocok. Wis. Iki saya godhonge saking ambone. Jangan telat, colot. Rokok lu. Halo, dulu. Ini jenenge jajan pasar. Nah. Iki digandengane iki ngono. Ya. Gandengane ngono. Tarak ae. Nah, yo, jatenya. Enggak, jate palane. Iki gandengane iki. Itu apa? Cocokane. Lah kuwi ya kuwi arep iki. Ku kapan butune. Ono. Gogoan. Pati iki ditunggan.
Kita orang lali. Nanti kan dah sana. Kau ngejum malah. Mengkene malah enak jengkol. Weh, itu apa ya? Bungkus kafe. Iki. Internet iki. Mana pasti kasih bola. Iki. Iki. Pakai tekan. Buntul lagi. Ini jangan. Pasti kan dah. Lepas. Buntul lebaknya. Masih lebak nih. Jarang kita berak cencak ya. Ini yo. Anu kok. Yo jarang ini sik gentenan. Ayo tak wangi yo ngene. Kudune sing wangi yo kene benekne lebokne. Godhong rek kene iki buntel kok. Ya. Iki gunane. Lah yo ke benggang kae tak benekne. Yo gimana-mana caranya. Ya aku sing jembeng lebok ngene. Lebaknya. Ya. Kita kakaknya kok. Lebok plastik ngono ya. Potong iki tok, kan juga di plastik. Aku gak sama buntel ya. Apa? Gue buntel. Pokoknya godhong iki kok. Lu jembeng plastik lebokne segane serasa dibuntel wis ngono wis. Ya ini parno malah apik dhewe nih. Mereka